Para sepuh sing seneng karo gamelan rasane ben nyemplung neng gamelan. Kaya ngapa? Dados. Tali tresno jroning rasa wis ngiket kakedet ya raket tumanen jero sanobari wong bagus sira tak tresnani. Mbak Sulis. Dalem Pak Lipo. Iku sagungane ya, Nak. Nggih. Dadi awake dhewe iki lek nggarap digawe setengah kurang. Sagungan ae. Dene engko lek pengen katok kapan-kapan ngono pirang-pirang gungan wong loro ya. Nggih. Kula nggih senengan kula nggih sing mondo-mondo. Setengah kurang ini kita. Nggih. Dadi lek wong setengah kurang kan pijer kangen terus. Loh, kok kangen, Pak? Lho, tegese iki kangen karo lek nyuwara kapan iso mbaleni pirang-pirang gungan. Pikiranmu aja letek-letek ta. Niki pun bacot letek. Ha iya. Aja kaya ngono, ya. Aja. Mboten pikiran tok sing letek, Pak. Aja tenan ya. Aja pripun, Pak? Aja saiki. Sedina kaya sawindu angon rasa. Yo yo. Suweng ini napasnya do landung-landung. Nggih, kanten ngomong pun olahraga toh, Pak. Ya, mergo neng lorah sudah tersalurkan apa yang kita tunggu-tunggu. Apa itu? Makan, minum. Melaku ngetan bali kula. Tresno tenan. Jati gawe guyon padang bulan tengah bengi tresno tenan nganti tekan Mbak Sulis. Nggih. Monggo jan sik penak-penake iki. Nek yang menten iki penak-penak ya, Pak? Penak-penake terus wis. Wah, jan wis. Nggih, niki sampun. Pun. Nggih. Dadi lek ngene iki mbayar kan ya ora patek akeh. Iya. Ngono. Wah, jan sik penak wis. Duh, duh.